Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka Nasta'inu wa Iyyaka Nasta'in. Shirata alladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim wa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wabisanadil muttasil ila Syekh Yasin bin Isa al-Fadani rahimahu wa ta'ala wa nafa'ana biulumihi wa anwari wa asrari wa barakati fid dharaini amin. Al-Hadithu Salisu wa Salasuna. Al-Hadithu Salisu wa Salasuna. Wingi ana sing kirang ya. Halaman 66 niku lho, 66. Baris kedua. 66. Baris kedua dari bawah. Wa dzakarahu Al-Jalal As-Suyuti fi kitabi Al-Muzhir ya. Fi kitabil Muzhir. Jeneng kitabe Al-Muzhir. Al-Muzhir fi ulumil lughati wa anwa'iha. Al-Hadithu Salisu wa Salasuna min Musnadi Abi Zakaria Al-Himmani. Qala akhbarana As-Sayyid Abdul Muhsin bin Muhammad Amin Ridwan Al-Madani qala akhbaroni walidi As-Sayyid Muhammad Amin bin Ahmad bin Ridwan Al-Madani Al-Mutawaffa sanata 1329 Hijriah. Qala akhbarana Syekh Muhammad bin Ibrahim Abu Khudair Ad-Dimyati qala haddatsana Syekh Saleh bin Khairuddin Ar-Ridawi Al-Hanafi qala haddatsana Rafi'uddin bin Syamsuddin bin Abdul Mulk Al-Qandahari qala hadasana Rafi'uddin bin Syamsuddin bin Abdul Malik Al-Qandahari qala akhbarana Khairuddin Zahid bin Muhammad Al-Hashimi As-Surati As-Surati Al-Hindi qala akhbarana Abul Makarim Muhammad bin Muhammad bin Ashrafuddin Adam As-Samarqandi An-Naqsyabandi qala haddatsana Tajuddin Muhammad bin Abdul Muhsin bin Salim Al-Qil'i Al-Qil'i so Al-Qola'i so qala haddatsana Ahmad bin Abdul Latif Al-Bisbisi Al-Bisbisi Mesir niku ya. Qala haddatsana Budia Ali bin Ali Asy-Syabra Mallisi qala haddatsana Ali bin Ibrahim Al-Halabi qala haddatsana An-Nur Ali bin Yahya Az-Ziyadi qala haddatsana Ahmad bin Muhammad bin Hajar Al-Haytami Al-Makki qala haddatsana Muhammad bin Abdurrahman As-Sakhawi qala haddatsana Musnidud Dunya Muhammad bin Muqbil Al-Halabi qala haddatsana Salah Muhammad bin Ibrahim bin Abi Umar Al-Maqdisi qala haddatsana
Muhammad bin Ahmad Az-Zahabi qala akhbarana Ahmad bin Ishaq bi qiraati alaih kelawan mocone ingsun alaihi ingatase Ahmad bin Ishaq. Qala akhbarakum al-Fathu bin Abdullah qala akhbarana Hibbatullah bin Anrah Usain qala akhbarana Abul Husain bin Nakur qala hadatsana Isa bin Ali qala akhbarana Abul Qasim Al-Hafidh Abdullah bin Muhammad Al-Baghawi qala haddatsana Yahya bin Abdul Hamid Abu Zakaria Al-Himmani Al-Kufi Al-Mutawaffa Fi Ramadana Sanata Mi'atain Wasamanin Wa Isrina Minal Hijrah Qala Haddasana Syarikun Qala Haddasana Mansurun Qala Haddasana Rib'iyun Bin Hirasin niku hak niku dudu kok An Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la takdzibu aja goroh-gorohi sapa sira kabeh aja gawe goroh-goroh alaiya ing atase ingsun Faman mongko utawi sabane wong kadzaba iku goroh gawe goroh sapa wong alaya ing ngatas ingsun mutaamidan hale sengaja fal yalijin naro fal yaliji mongko bakal mlebu sapa man anara ing su ing neraka Hadza haditsun sahihun akhraj yang ta'ake hu'ing ikhlah hadis sopo al-hafidhu al-hafidh Abu Zakaria Yahya bin Abdul Hamid kurang Abdul niku bin Abdul Hamid al-himmani al-kufi fi musnadihi yang dalam musnadi al-himmani bihadal lafdi kelawan ikhlah lafad wal isnadilan sanad perwang riwayatake hukum hadis sapa al imamu imam Ahmad wa ghairuhu lan liyane imam Ahmad tak wacorin keterangannya mengke al hadisur rabi'u wa salasuna min musnadil baghawi qala akhbarana bihi asy-syekh
Mahmud bin Rasid bin Muhammad al-Attar ad-Dimashqi bil Masjidil Haram. Qala akhbarana as-Sayyid Ahmad bik al-Husaini syarihul ummi kang nyarahi kitab al-um syarihul ummi kang nyarahi kitab al-um kitab Imam Syafi'i niku ya al-um niku. Qala akhbarana Syamsu Muhammad al-Ambani qala akhbarana Mustafa al-Muballiti al-Misri qala akhbarana Muhammad al-Amir al-Kabir al-Maliki qala akhbarana Ahmad bin Abdul Fattah al-Mujiri al-Malawi qala akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Ali an-Nikhli ijazatan qala akhbarana Muhammad bin Alauddin al-Babili qala akhbarana Sulaiman bin Adud Daim al-Babili qala akhbarana An-Najmu Muhammad bin Ahmad bin Ali al-Ghaiti qala akhbarana Zakaria al-Ansari qala akhbarana Abul Fadl al-Marjani qala akhbarana Abul Khair qala akhbarana Abul Khair Muhammad bin Al-Jazari bin Al-Jazari ad-Dimashqi qala akhbarat nah qala akhbarat nah Sittul Arab Sittul Arab bintu Muhammadin As-Sa'diyah qala akhbarat nah Sittul Arab bintu Muhammadin As-Sa'diyah qalat akhbarana Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Az-Zahabi qala akhbarana Abul Ma'ali Al-Abraquhi qala akhbarakum Al-Fathu bin Abdussalam qala akhbarana Hibatullah bin Al-Husain qala akhbarana Abul Husain bin An-Nakur qala akhbarana Abul Qasim Isa bin Ali imla'an qala haddatsana Abul Qasim Al-Hafidh Abdullah bin Muhammad bin Abdul Aziz bin Al-Marzubani Marzuban Al-Baghawi qala haddatsana Yahya bin Abdul Hamid Al-Himani qala haddatsana Ali bin Mushir Ali bin Mushir bin dhamil mim wa sukunisin wa kasril ha'i Ali bin Mushir An Saleh bin Hayyan kurang titik niku An Saleh bin Hayyan ya itu tasjid An Salihin ibni Hayyan An ibnu niku dudu abi
An ibni Buraidah. Jenengane Abdullah bin Buraidah. An ibni Buraidah. An abihi. Songko bapake Abdullah bin Buraidah. Kala sopo abihi, kala sopo abihi jaa teko sopo rojulun ila komin maring sisi kaum bijani bil madinati ing dalem cedake Madinah. Fakola mongko ngucap sopo rojul mau inna rasulallah sallallahu alaihi wasallam qad amara iku teman-teman perintah ni ing ingsun an ahkuma ing arep yen toh ngukumi sapa ingsun fikum ing dalam sira kabeh fikum ing dalam sira kabeh biroi kelawan pendapat ingsun wa fi amwalikum lan ing dalam pira-pira bondone sira kabeh wafi kada wa kada wafi kadaran ing dalam koyo mengkono wa kadaran koyo mengkono wa kalan ana sapa rajul iku khotoba iku nglamar sapa rajul imro'atan ing wong wedok minhum saking kaum bil jahiliyati ing dalam sak durunge mlebu Islam. Fa bau mongko moh sapa kaum nolak. Fa bau mongko moh sapa kaum nolak. Ayuza wicu ing Arab bentoh ngrabekake sapa kaum hu ing rajul. Suma dhahaba nuli budal sapa rajul hatta nazala sahingga kumpul alal mar'ati ngatasé wong wadon sing dilamar mau alal mar'ati ngatasé wong wadon sing dilamar mau fabasa mongko ngutus sapa alqaumu sapa kaum ila rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi kadzaba qorah sapa aduwu sapa kadzaba sapa aduwu sapa musuhe Allah summa arsala nuli ngutus sapa Kanjeng Nabi rajulan ing wong lanang faqala mongkon dawuhi sapa Kanjeng Nabi in wajata lamun nemu sapa sira hu ing rajul mau in wajata lamun nemuni sapa sira hu ing rajul sing pertama mau sing nglamar terus sing ngumpuli langsung sing ngapusi niku to in wajata hu hayyan hale urip hayyan hale urip faktul mongko matenana sapa sirahu ing rajul sing ngapusi wa in wajata lan lamun nemu sapa sirahu ing rajul mau mayitan hale wis mati faharraqa mongko ngobonga sapa sira faharraqa mongko ngobonga sapa sira hu ing rojo sing ngapusi mau binari kelawan geni fantolako mongko budal sapa rojo sing diutus Kanjeng Nabi rojulan sing diutus Kanjeng Nabi niku fawajada mongko nemoni sapa rojo hu ing rojo sing pertama sing ngapusi kodlu digo teman-teman wis
teman-teman wis nopo lu tiga ki dientuk aslinya tapi iki kasusnya dicokot ulo kobra ulo gurun niku lo tapi kobra ulo masuk ngentup ya yes, dicokot lah pokoknya ya dicokot ulo sing sampai racunnya mlebu lu tiga niku ya kot lu tiga teman-teman dicokot ulo sampai racunnya mlebu famata mongko mati sapa rajul sing ngapusi faharaka mongko ngobong sapa rajul sing diutus Kanjeng Nabi faharaka mongko ngobong sapa rajul sing diutus Kanjeng Nabi hu ing rajul sing mata hu ing mata niku ludigo famata binari kelawan geni fa inda zalika mongko ing dalem nalikane kaya mengkono-mengkono faharrakahu binar fa inda zalika mongko ing dalem nalikane kaya mengkono-mengkono faharrakahu binar qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kazaba man utawi sapane wong iku kazaba iku goroh sapa wong gawe goroh-goroh alaya ing atase ingsun mutamidan hale sengaja falaya tabawa mongko tawis-tawis sapa man siap-siap sapa man makadahu ing panggonane man ing panggonane man minan nari songkon roko hadza hadisun sahihun akhrajang riwayatake hadis sapa al-Baghawi fi musnadi ing dalam musnadi al-Baghawi bi hadzal lafzi kelawan ikilah lafadz wal isnadi lan isnad warawalan ngeriwayatake hu ing ikhlas hadis sapa Ibnu Adiyin sapa Ibnu Adi fil kamili ing dalam al kamil fi du'afa irrijal kitab al kamil fi du'afa irrijal bilas din kelawan lafat kori bin kang parok min maknahu songko maknane ikilah hadis warawal ngelayatake sopo uingi kelahati sopo al-ma'afi bin Zakaria fi kitabil jalisi ing dalam kitab al-jalis as-soleh misla nahwihima kelawan sepadane kaya mengkono-mengkono Imam Baghawi karo Ibnu Adi kelawan sepadane kaya mengkono-mengkono Imam Baghawi karo Ibnu Adi wa hadzal haditsu tawi ikilah hadis bilah di kelawan lafadz ikilah hadis al-madzkuri kang den tutur mutawatirun iku mutawatir tawatarot kang mutawatir apa turukuhu apa piro-piro dalane hadis fi riwayati ahlil ilmi ing dalem riwayati ahlul ilmu akhroja ngentakihu ing kelahadis sapa al-imamu Ahmad bin Hambal wa ibnu Abi Syaibata lan imam ibnu Abi Syaibah wa Toyalisi fi masanidihim ing dalam biro-biro musnate Ahmad bin Hambal Ibnu Syaibah Toyalisi wa syaikhanulan syaikhan rupane al-Bukhari wa muslimun Bukhari karo muslim fi sahihihima ing dalam sahih lorone Bukhari muslim wa nasai lan nasai fi sunanihi ing dalam sunan an-nasai wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi fi jami'ihi ing dalam jami'e At-Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah fi sunanihi ing dalam sunan Ibnu Majah
wa ibnu jarudilan ibnu jarud fil muntako ing dalam kitab al muntako wa ibnu adi lan ibnu adi fil kamili ing dalam al kamil fi du'afa irrijal min hadisi anasin ibni malikin songko hadisi anas ibnu malik wa akhraja lan ngriwayatake hu ing ikhlas hadis sapa al bukhari sapa imam bukhari fi sulasiyatihi ing dalam sulasine imam bukhari an salamata sangka salamah bin ibnul ak ibnil aqwa'i an salamata ibnil aqwa'i Wabukhari Wabudawuda Wanasai Fil Mustaba ing dalam Al Mustaba ni Imam An-Nasai Wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah min hadisi Jabir sangka hadisi Jabir wa Zubairi lan Zubair bin Awam wa muslimun lan ngriwayatake sapa Imam Muslim fi sahihihi ing dalam sahih Imam Muslim min hadisi Abi Hurairah sangka hadisi Abi Hurairah wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi min hadisi Aliin sangka hadisi Ali Sayyidina Ali wa Ahmad lan ngatake sapa Imam Ahmad wa Ibnu Majah min hadisi Jabirin sangka hadisi Jabir wa Abi Sa'idin lan Abi Sa'id Al-Khudri wa Tirmidzi wa Ibnu Majah an Ibni Mas'udin sangka Ibnu Mas'ud wa Ahmad lan Imam Ahmad fi Musnadi ing dalam Musnadi Imam Ahmad wal Hakim lan Imam Hakim an Khalidin sangka Khalid ibni Urfutah ra'i disukun fi dhamil aini wa sukunir ra'i wa dhamil fa'i ibni Urfutah wa Zaidin lan Zaid ibni Arqam Zaid bin Arqam wa Ahmad tulang ngatake sapa Imam Ahmad meneh aidan kelawan meneh an salamata sangga salamah ibnil aqwa'i wa Uqbah talan Uqbah ibni Amirin Uqbah bin Amir wa Muawiyah talan sangga Muawiyah ibni Abi Sufyan wa Tabrani ulang riwayatake sapa Imam Tabrani fi mujamihi ing dalam mujami Imam At-Tabrani Al-Kabiri kang gede Anis Sa'ib sangka Sa'ib ibni Yazid Sa'ib bin Yazid wa Salmana lan Salman ibni Khalidin Al-Khuza'i wa Suhaibin lan Suhaib Suhaibin ya. Suhaibin Ar-Rumi. Wa Tariqin lan Tariq ibni Asyam. Tariq ibni Asyam sine disukun. Wa Suhaibin lan Suhaib Ar-Rumi wa Tariqin ibni Asyam. Wa Talha lan Talha ibni Ubaidillah. Wa ibni Abbas lan ibni Abbas wa ibni Umar lan ibni Umar wa Utbah lan Utbah ibni Ghazwan Utbah bin Ghazwan wa Al-Ursi lan Urs wa Al-Ursi ibni Amirata Urs bin Amirah wa Ammar lan sangka Ammar bin Yas wa Imran langsung ke Imran bin Ibni Husainin Husain Ha'id itu mah Husain wa Amrin Ibni Huraisin
wa Amrin ibni Huraisin. Wa Amrin ibni Abasata. Wa Amrin ibni Murrata. Wa Amrin ibni Murrata Al-Juhani. Al-Juhani. Wa Mughirati ibni Su'bata. Mughirah bin Su'bah. Wa Ya'la ibni Murrata. Wa Abi Ubaidata. Amir ibnil Jarrah. Amirin ibnil Jarrah. Wa Abi Musa al-Ash'ari. Warawan ngeriata kehu ing ikhlati sob At-Toyalisi fi musnatihi. Ing dalam musnati At-Toyalisi anil baro'i sangko barok. Anil baro'i sangko barok ibni Azibin. Barok bin Azib. Wa Mu'ad ibni Jabalin lan Mu'ad bin Jabal. Wa Mu'ad ibni Jabalin lan Mu'ad bin Jabal. Wa Nubaitin. Nubaitin ya. Nune dinumah Nubaitin ibni Suraitin. Wa Nubaitin ibni Suraitin. Wa Abi Maimun lan Abi Maimun warawan ngurayatake hu ing ikhlas hadis sapa Ad-Daraqutni Imam Ad-Daraqutni fil afradi ing dalam biro-biro hadis mufrad an Abi Ruqayyah sanging Abi Ruqayyah wa Abdullah bin Zubair Abdullah bin Zubair wa Abi Rafi'in lan Abi Rafi' wa Ummi Aiman al-Habasyiyah Ummi Aiman al-Habsyiyah. Wa rawalan ngriyatake hu ing hadis sapa Abdul Qasim An-Naffatu An-Naffatu al-Iraqiyyu Al-Alawiyyu fi musnadihi ing dalam musnate Abul Qasim An Ali ibn Abi Thalib bin Songko Ali bin Abi Thalib Wal Hasan ibn Ali lan Hasan bin Ali Wal Husain ibn Ali lan Husain ibn Ali Warawal ngerata kihu ingil hadis sabu Al Hasan bin Muhammad Al-Ulali Al-Ulalu Walauan Yatis Al-Hasan Ibn Muhammad Al-Ulalu Al-Iraqi Fi Musnati Yang dalam Musnati Al-Hasan bin Muhammad An-Alin Sangkawa Sayyidina Ali Ibn Abi Thalib Warawan Yatis Ibn Su'aidi Ibn Su'aid fi juz'ihi ing dalam juz'i Ibnu Sa'id an Abi Bakrin sangga Abi Bakar Asy-Siddiq wa Umar lan Umar ibnil Khattab wa Sa'd ibni Abi Waqqas lan Sa'ad bin Abi Waqqas wa Hudzaifah lan Hudzaifah ibni Zaidin Hudzaifah bin Yaz bin Zaid Warawan ngerata kehingga hadis sebuah Ibnu Asakir sebuah Imam Ibnu Asakir fi musnadi Abi Bakrin ing dalam musnadi Abu Bakar an Abi Bakrin songko Abi Bakar Asidik Warawan ngerata kehingga hadis sebuah Al-Hafid Abu Mas'udin Ibnil Furati fi juz'ihi ing dalam juz'i Abu Mas'ud Ibnil Furat
An Utsman ibni Affan sangko Sayyidina Utsman bin Affan warawan ngrewata ke hadis sapa Al-Bazzar sapa Imam Bazzar fi musnadi ing dalam musnad Imam Bazzar An Sa'id ibn Zaid sangko Sa'id bin Zaid warawan ngrewata ke hadis sapa Ibnu Adi sapa Imam Ibnu Adi fil kamil ing dalam al kamil fi du'afa'ir rijal an usamata sangka usamah ibni zaidin ibni zaid wa buraidah talan buraidah wa safinah wa bi qatadah lan abi qatadah warawal ngriwayatake ngilati sapa abu nuaim sapa abu nuaim fi kitabil ma'rifah yang dalam kitab ma'rifatus sahabat jenengi kitabnya ma'rifatus sahabat an junda'in ibni amrin sangka junda' bin amr wa sa'adin ibnil midhas wa abdillah ibni zubin ya Zubin Zaid di Dumah Zubin warawan ngerwatake huing hati sopo al-hakimu imam hakim fil madkhal ing dalam kitab al-madkhal ilas sahih an Utsman bin ibni Habib bin sangga Utsman bin Habib warawalan ngriwayatake ngilati sapa al Baihaqi Imam Baihaqi an Ghazwana sangka Ghazwan wa bi Kabsyatalan Abi Kabsyah an Ghazwana sangka Ghazwan wa bi Kabsyatalan sangka Abi Kabsyah warawalan ngriwayatake ngilati sapa Ibnu Qani'in sapa Ibnu Qani fi mujami'in dalam mujami' Ibnu Qani an Abdillah Sangka Abdillah ibni Abi Aufa warawan wa daqiyung ilatis sapa al khatib sapa Imam al khatib fi tarikhihi ing dalam tarikhi Imam Khatib al Baghdadi wa Ibnu Sa'd lan Ibnu Sa'd fi tabaqati ing dalam tabaqahi Ibnu Sa'd An Salman al Farisi sangka sahabat Salman al Farisi wa Abi Umamah talan Abi Umamah al-Bahili Abi Umamah al-Bahili warawan ngriwayatake ngilati sapa al-Qolani siu Imam al-Qolani si fi dailihi ing dalam keterangane Imam al-Qolani si fi dailihi ing dalam keterangane Imam al-Qolani si an Sahli ibn Hanifin sangka terjemahi Sahal bin Hanif biografi maksudnya songko terjemahi Sahal bin Hanif warawal ngurayatake huing latif sopo al-khalalu sopo al-khalal fi jami'ihi ing dalam kitab jami'i al-khalal an ummi salamata songko ummi salamah warawal ngurayatake huing latif sapa Ibnu Najjar sapa Ibnu Najjar wa Ibnu Samani lan Ibnu Samani fi dailihima ing dalam keterangane Ibnu Najjar wa Ibnu Samani ala tarihi Baghdad ing atase tarikh Baghdad an Aisyah ta sangka Aisyah warawalan ngatake ngulati sapa Ibnu Jauzi fi muqaddimatil maudhu'ati ing dalam muqaddimahe kitab al maudhu'at ing dalam muqaddimahe kitab al maudhu'at an Abi Dzarrin sangka Abi Dzar al Ghifari sahabat Abi Dzar al Ghifari wa Abi Musa al Ghafiqi warawan ngulatake ngulati sebuah al-hafidhu abil hasan aliyu ibnu jadidin abul hasan ali bin jadid ala alawiyu fi musnadi yang dalam musnadi abul hasan ali bin jadid an abi hurairah tang rewatake songkal sahabat abi hurairah
wa aliyin lan Ali ibni Abi Thalib. Sengaja saya hasil ini duwa, jadi nerangke kalau hadis ini adalah tawatur. Ya, tawatur itu konsekuensinya kalau tawatur berarti menghasilkan keyakinan yang ilmu yang yakin. Kalau di bawah tawatur itu masih don. Kalau tawatur berarti menghasilkan ilmu yang yakin 100%. Jadi 100% nek wong sing goroh karo Kanjeng Nabi iku mesti rokok. Gitu loh maksudnya tawatur ini ya. Hadis ini napa sangat krusial khususnya untuk perkembangan ilmu hadis dan sangat vital. Jadi mulakno sampai dibaleni ping pindho to karo Syekh Yasin ning ngene hadis 33 karo 34. Hadisnya padha tapi sing hadis 34 niki Syekh Yasin menerangkan kronologise, ana kronologise. Sing hadis 33 kan langsung dawuh Kanjeng Nabi gitu. Jadi hadis niki asbabul wurute lah kronologisnya itu ana wong ngaku-ngaku diutus karo Kanjeng Nabi. Moro ning Ahlu Quba. Moro ning Ahlu Quba sampe ngaku-ngaku dhewean iki diutus Kanjeng Nabi. Aku ki diutus Kanjeng Nabi kon mutusi pondomu ngene. Lah wong kuwi jebule pernah nglamar dhisik, nglamar ning gone kampung kuno tapi ditolak. Begitu dhekne mengklaim bahwa dia diutus Kanjeng Nabi, langsung apa? Dibinarake. Langsung dibinarake. Wis. Sekarang dhekne jenengane ngempet ya langsung napa? Karo wong wedoke ya langsung dhekne iki sing dhisik aku nglamar tapi ditolak. Saiki tak pelampiasan dilampiaske. Lah orang-orang curiga. Kanjeng Nabi kok ora pernah ngajari ngene kok mosok ana wong lanang langsung marani wong wedoke. Langsung marani terus nginep. Jadi wong niku nginep nang kampung kuwi, langsung nginep. Kanjeng Nabi kok ora pernah ngene. Terus wong kampung niku ngongkon utusan moro ning Kanjeng Nabi. Seketika itu juga Kanjeng Nabi duka sak duka-duka e kadzaba adu wah ngapusi kuwi musuh pangeran kuwi ya kuwi musuh pangeran. Sampai Kanjeng Nabi dawuhi nek ket napa dawuhi sapa salah siji sahabat goleki wong kuwi pokoknya goleki sak kecekele nek ketemu pateni nek ketemu tapi wonge mati obong. Ya, saking napa? Saking beratnya kejahatan ini. Ya, mengklaim atas nama Kanjeng Nabi dan golek-golek gitu loh ya, golek-golek. Goleki wonge sak kecekele, nek ketemu pateni. Nek wonge wis mati, obong. Ya, ijek anu loh ya. Kayak cold blood killer ya. Pembunuh berdarah dingin ya. Pokoknya nek ketemu pateni, nek wong wis mati obong ya. Cek bo dijarke mati ora dijarke, kon ngobong karo Kanjeng Nabi jan ya. Ternyata wonge kuwi begitu jeda dhewe ning kamar mandi. Kamar mandi dhisik niku yo modele kan nok mburinan ngono to karo ora ana anu khusus to kamar mandi jaman riyen. Deneng buri dicokot ulo. Ulone ulo sing niku lho, beracun niku lho. Ulo beracun. Mati. Jadi sing diutus Kanjeng Nabi goleki kuwi mau nemoni wonge wis mati. Terus diobong karo wonge wong dawuhe Kanjeng Nabi napa? Nek urip pateni, nek wonge wis mati obong. Iki nuduhake mujizate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wis ngerti iki bakal kene nemoni wong iki wis mati. Jadi cek ditambah karo Kanjeng Nabi wa in wajad tahu maitan faharraqa. Bukan gitu toh? Fahariku. Fahariku binar. Fahariku. Terus diobong tenan karo wonge. Terus Kanjeng Nabi iki indene dawuhe niku, fal yatabawa maqadahu minan nar. Wong sing gawe-gawe sangko aku, gawe satu
kebohongan, ngeklaim atas namaku, fuskui mesti ngerokok, mesti ngerokok. Lah di sini di luar konteks ini ya, di luar konteks kronologi sing wong ngapus ini sangat vital sekali dalam perkembangan ilmu hadis. Mergo awete zaman Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman niku wafat tahun 35 Hijriyah. Sayyidina Utsman itu wafat dalam keadaan keos negara. Ya, Sayyidina Utsman itu kan dikepung, ya. Dikepung karena ada pemberontakan yang memberontak, negara keos. Sehingga wadodo itu jenengane Abdullah bin Saba, wong Yahudi. Ya. Abdullah bin Saba. Abdullah bin Saba itu orang Yahudi, tapi dia menunjukkan Islam. Jadi bisa infiltrasi ke mana-mana. Karena memang pingin sakwise Kanjeng Nabi aja sampai Islam iki gede. Islam kudu pecah. Abdullah bin Saba. Mulane kan tengkuran walan tardo ankal Yahudu walan Nasoro hatta tatabi'a mil atahum. Sebagian ya. Walan tardo ankal Yahudu. Nah, karena ono ale niku al Yahudu karo wan Nasoro. Jadi tidak semuanya Nasoro Yahudi jahat, tidak. Sebagian oknum mereka itu pasti selamanya sampai akhir kiamat akan selalu mencari cara bagaimana supaya orang Islam itu lemah, bagaimana supaya orang Islam itu lupa dengan agamanya. Ya, sebagian ya. Kita bicara sebagian. Oknum, kita bicara oknum loh ya, karena ayatnya ono ale ya. Walan tardo ankal Yahudu walan Nasoro. Sebagian oknum, jadi tidak semuanya. Tidak semuanya. Ini didawa-dawa ke mengikut tekan teori konspirasi. Rasa tekan kuno ya. Intinya Abdullah bin Saba, ini contoh nyata. Abdullah bin Saba awet zamane Sayyidina Utsman, iku wis nopo? Wis gawe chaos negara, gawe gonjang ganjing negara, sehingga orang-orang bisa revolusi kepada Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman sedone revolusi. Bar Sayyidina Utsman sing ganti Sayyidina Ali. Abdullah bin Saba masih memecah kekuatan dengan mengadu domba antara Ali dan Muawiyah plus Sayyidah Aisyah ya. Jadi zaman Sayyidina Ali niku Sayyidina Ali pernah perang ping loro. Perang Jamal karo perang Siffin. Zaman Sayyidina Ali jadi khalifah. Perang Jamal niku musuhe Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah lho ya, garwane Kanjeng Nabi lho ya. Itu berhadapan dengan Sayyidina Ali. Nomor 2 perang Siffin niku musuhe karo Muawiyah. Itu gara-garane Abdullah bin Saba. Provokatornya semuanya, dalang aktor intelektualnya itu adalah Abdullah bin Saba. Jadi wong Yahudi ki memang pinter nek kon gawe settingan, gawe grand design macam-macam ya. Settingan dunia seperti apa, ini seperti apa, itu mereka sangat pintar sekali. Apalagi yang berhubungan dengan Islam. Ini kita bicara oknum tuh ya, bicara oknum. Aja terus bu gebiah-wiah kabeh kaya wong Yahudi anu elek kabeh. Kita bicara oknum ya. Bicara oknum. Bukan semuanya kita pukul rata. Kita bicara oknum. Terus setelah itu, setelah terjadi perang yang kedua, terjadilah perdamaian sing Sayyidina Ali menang, lah terus mengko Sayyidina Hasan gantekke Sayyidina Ali sing mau 6 bulan. Bar iku dikekke karo Sayyidina Muawiyah. Presiden iki lho, presiden pimpinan negara khalifah itu bar Sayyidina Ali sedo sing gandeni Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan mung 6 bulan utawa sampai 6 sampai 8 bulan langsung diberikan ke Muawiyah untuk meredam ketegangan yang ada sehingga kondisi menjadi stabil setelah dipimpin oleh Muawiyah. Kondisi stabil. Lah hadis ini itu sangat pen,
sangat apa? Sangat krusial, sangat vital posisi ini. Karena begitu terjadi chaos tadi sejak zaman Sayyidina Utsman sampai perpecahan antara Muawiyah, kubu Sayyidina Muawiyah, kubu Sayyidina Ali, tambah kubu napa mengkeh bar Sayyidina Ali itu, kubu Sayyidina Hasan, kubu Sayyidina Husain. Setelah perang Siffin itu terpecah, ono sing jadi Khawarij. Khawarij itu yang tidak mendukung Ali. Itu namanya Khawarij. Ono sing jadi Syiah. Syiah itu pendukung Ali tapi yang fanatik. Sehingga menganggap Ali itu napa? Nabi. Itu Syiah. Pendukung Ali tapi yang fanatik. Tapi ono Syiah sing ora fanatik jenenge Syiah Zaidiyah ya. Dan itu termasuk Ahli Sunnah wal Jamaah. Ono sing netral. Ono sing netral. Jadi mulai zaman niku terus wong-wong do tasawuf muncul kata Hasan Al-Bishri ya. Dawud At-Ta'i. Niku karena mereka melihat iki idola apa rebut apa geger perkara donya, terus mereka mengungsikan diri, mereka membuat yang namanya pondok-pondok tasawuf, ribat-ribat tasawuf ya. Ribat sing khusus napa untuk pembersihan diri, penyucian diri. Pokoknya intinya mereka menjauhkan diri dari hiruk pikuk dunia. Sejak zaman itu perpecahan. Ana meneh sing kepapat iku Ashabus Safinah jenengane. Ashabus Safinah itu wong-wong sing pengin lunga saka Arab numpak perahu. Ya Ashabus Safinah. Safinah kan perahu. Ashabus Safinah wong sing lunga saka Arab lewat Teluk Persi. Wis pasrah pokoknya lunga saka Arab goro-goro napa terlalu inilah chaosnya terlalu sangat memecah napa konsentrasi sehingga mereka ingin tenang, ingin mengungsikan diri numpak kapal lewat Teluk Persi. Ya. Tekan pertama niku wis pasrah numpak napa numpak kapal niku pasrah sak pasrah karo pangeran pokoknya mandek ning ndi ya wis ning kono nikune. Nampaknya mukime sampai tekan Indonesia. Jadi Islam Indonesia niku awit zaman sahabat, awit zaman tabiin, awit zaman tabi'it tabiin. Sing dijeluk istilahnya al-usyur al-zahabiyah, masa keemasan ya. Masa keemasan niku sahabat tahun 100 niku toh. Tahun Hijriah sampai 100. Tabiin 100 sampai 200 Hijriah, tabi'in 300 Hijriah. Niku Islame awet dhewe. Goro-goro ana Ashabus Safinah. Ashabus Safinah itu yang melarikan diri itu tadi, ingin mengungsikan diri, tidak mau ngurusi, pokoknya pengin lunga sang Arab, menjauhi hiruk pikuk dunia. Pertama niku tekan Indonesia mendarate ning Medan. Baros ya. Teng Baros niku lho sing sakniki dadi Tugu Nol Islam Baros Medan ya. Di, dan ini riwayat dari Syekh Yasin. Jadi sing cerita niki Syekh Yasin. Syekh Yasin cerita teng Mbah Maimun Zubair. Cerita bahwa Islame Indonesia itu goro-goro ana Ashabus Safinah sing lunga saka perang Siffin. Saka perang Siffin. Di sangka Padang Panjang sampai Medan iki akeh makam-makam sing tak diketahui iki sementara sing wis ditemokke dan dijadikan tugu nol Islam itu wis diresmike karo presiden barang niku teng Baros ya, Baros Medan. Itu awet zaman sahabat, awet zaman tabiin, tabi'it tabiin gitu. Dan itu sejak zaman itu terutama keturunannya Sayyidina Husain mengko karo Sayyidina Hasan, pokoknya keturunannya Sayyidina Ali juga memang dioyak-oyak di pres zaman Yazid bin Muawiyah. Itu tekan Nusantara kabeh. Wis nyebar mulai India, Thailand. Terus di Kalimantan. Wis tekan Nusantara sampai ono Irian. Ya. Sampai ning ngene Irian. Irian itu ono daerah jenengane Fakfak. Fakfak itu Sayyid-Sayyid kabeh rata-rata keturunannya Sayyidina
Husain ya. Turunannya Sayyidina Ali kapi hototeng fak fak. Nggone napa? Irian. Niku awit jaman riyen wis do napa? Nyebar karena memang dioyak karo dinasti Muawiyah. Dioyak mereka nyebar mulai India, Gujarat, Persia terus teng Nusantara niki. Daerah mriki mesti ini teng pantai-pantai karena dulu itu aksesnya lewat kapal di Pantura, daerah Pantura niku mulakno mesti ana koloni-koloni Islam. Zaman dulu koloni Islam itu sejak zaman kerajaan Majapahit sing kuno sing pertama. Sejak zaman Majapahit karo sadurunge Majapahit ki napa? Kerajaane Singosari ya. Singosari. Singosari Majapahit. Singosari. Niku setua semenjak zaman Ratu Sima barang niku wis ana komunikasi dengan Islam. Ratu Sima niku keling ya. Lah di sini itu gara-gara peristiwa itu pepecahan ini, hadis ini menjadi benteng untuk orang-orang ben tidak saling mengklaim bahwa mendapatkan riwayat dari Kanjeng Nabi. Jadi Syiah atau Khawarij itu sering membuat hadis-hadis bahwa Kanjeng Nabi ini pernah dawuh ngene lho. Kanjeng Nabi pernah dawuh ngene. Lah di sini sangat krusial potensine karena memang untuk membuat benteng jangan sampai ada orang-orang yang membuat riwayat sendiri mengatasnamakan Kanjeng Nabi. Ini kaitannya hadis niki gitu lho. Mulane sampai digawe rong hadis karo saya Yasin ini karena memang hadis ini vital, vital sekali kaitannya dengan perkembangan ilmu hadis sehingga sampai pertengahan kurun kedua ya, kurun kedua berarti 150 Hijriah sampai 200 Hijriah Umar bin Abdul Aziz memerintahkan Imam Zuhri untuk pertama kali kodifikasi hadis baru disebar tengene beberapa daerah. Itu karena sangat banyak orang yang mengklaim dia itu mengklaim membawa nama Kanjeng Nabi. Jadi sering ono qala Rasulullah, qala Rasulullah, qala Rasulullah itu zaman sejak zaman terjadi perpecahan. Perpecahan antara Sayyidina Ali, Muawiyah, Hasan Husain itu terutama di Khawarij, Syiah terus sehingga ono kuwi meneh ono Murji'ah, ono-ono. Niku di sini posisinya sebagai benteng ini, benteng riwayat hadis. Dan sejak itu mulai ramai ulama-ulama ngarang hadis. Sejak zaman Imam Zuhri yang dikomandoi Umar bin Abdul Aziz langsung nopo ulama mulai ramai dan mengamankan hadis-hadis yang nopo yang sahih, yang tidak sahih, hadis-hadis maudhu tidak dipakai, hadis-hadis yang ini diamankan semua oleh para ulama-ulama sampai tekan awake dhewe saniki ya. Sampai tekan awake dhewe saniki itu jasane wong-wong dhisik ya, tabi'in, tabi'in jasane tabi'in wis tekan sampai awake dhewe, sahabat riwayate tekan sampai awake dhewe. Ahadisu khamisu wallahu alam bisawab. Maulaya
Al-Fatihah.